fitrah ora usah resek wae eneng ustate teko takon jegur kali ustate engko nak munggah aja ngruweti panggung halah gayamu lho viral anyaran rasa kemenyek wong viralmu ya perkara tiru ngene-ngene iki kok ngono nang lungguh wis berkate delek nondi kuwi. Selamat datang, monggo Ustaz, ngapunten ini bahasa guyon kula kalih beliau ben tambah semangat. Insyaallah ahlan, monggo Ustaz. Insyaallah wangine ampune. Tapi minyaknya murah. Top subhanallah masyaallah. Muga-muga panjang umur. Terus istiqomah dakwahe luar biasa beliau. Mudah-mudahan makin syiar, nggih. Makin syiar, mudah-mudahan panjang umur, kuat terus dalam berdakwah. Seneng aku, tak dukung 1000%. Pokoknya ana sing model semangat model ngene-ngene iki seneng aku. Pol, iki ya SPD iki. Sibuk polahe dhewe. Nek sebelah iki SPD, senyum penuh damai. Kuwi lho titele 7 tat. Profesor Doktor Honoris Causa tuntas subagio lah SAP SM BBM BBA MH MM MH MBA PSD apal aku kejutan saya. Tapi kalau di bawah setelah selesai acara dia adalah kecintaan saya. Upur-upur ikan lele, senyuman lele. Beliau telah hadir tengah-tengah kita, guru kita yang kita muliakan Al-Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid atau Abah Anza. Mana suaranya Anza Mania? Suaranya mana Anza Mania? Telah hadir tengah-tengah kita doakan selalu beliau Kiai Haji Anwar Zahid sehat walafiat, panjang umur. Mudah-mudahan selalu diberikan istiqomah oleh Allah, tidak pernah bosan-bosan untuk terus menasihati kita, menjadi guru kita, menjadi tauladan bagi kita dimanapun kita berada. Insyaallah mugi-mugi Kiai Haji Anwar Zahid sehat walafiat, panjang umur dalam keadaan taat kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki beliau demi panjenengan sedaya, tadi sore beliau ada di Kabupaten Semarang, ba'dal Isya beliau tadi di Boyolali, sekarang beliau ada di Kabupaten Sukoharjo. Masya Allah. Jadi jenengan bisa membayangkan capeknya beliau seperti apa. Tapi saya yakin begitu beliau melihat panjenengan semua, capeknya hilang. Apalagi kalau melihat saya, pasti capeknya langsung hilang. Oleh karenanya langsung saja kita akan mendengarkan bersama-sama nasihat-nasihat tausiah mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid. Waktu dan tempat dipersilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa alladzi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma ja'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Yang sama-sama kita cintai, terutama saya, I love you full. Kita hormati, kita ta'zimi, kita jadikan tuntunan dan panutan, kita
harapkan selalu dawuh-dawuh dan bimbingan beliau untuk lebih dekat dan mencintai Nabi Muhammad, sehingga kita semuanya berhak mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad. Fadilatil Mukarram wal Mu'azzam Habib Ali Zainal Abidin bin Segaf As-Segaf, mata'anallah tula hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fitini wa dunya wal akhirah. Selamat Inter Milan kalah dan Manchester City sudah menjadi juara liga. Yo menang. Pejabat dan tokoh masyarakat yang hadir semuanya yang kita hormati, kemudian sahibul undangan Profesor, beliau ya Profesor Dr. Honoris Causa Tuntas Subagio SAP SM BBA BBM MM MH MBA BSD. Masya Allah, ayo bareng, Masya Allah. Renteng-renteng titele, sing ngarep wis Profesor Doktor Honoris Causa, mburi pitu, berarti cocok karo jenenge tuntas pitung fakultas. Subagio, kula mboten saged mbayangno titel sakmono akeh. Lah nek kami berdua ini SPD. Nah, ini beliau SPD, suaranya paling dahsyat. Nah, nek aku SPD, suaranya paling dingin. Nah, ini nah, sama Hakim ya SPD. Hakim suara paling dombret gitu. Beliau SPD, suami paling dedikasi. Saya juga SPD, suami penuh didikan. Nah, Hakim SPD, suami paling durhaka gitu. Zahir Mania dan seluruh jamaah yang hadir malam ini, insya Allah digolongkan sebagai orang-orang yang selamat, bejo, mulya, bahagia donya sampai swarga. Mergo jenengan seneng sholawat, soalnya jujur-jujuran ya, ini semua yang hadir termasuk yang di panggung ki umpama cara dihitung apike karo eleke luwih akeh eleke, nek taat karo maksiat luwih akeh. Ayo to sing jujur, akeh endi nek taat karo nek maksiat? Akeh endi nek poso karo nek dosa? Akeh endi nek sembahyang karo nek mblayang? Akeh endi ibu-ibu nek ngamal karo nek ngomel? Akeh endi nek amal soleh karo amal salah? Akeh endi nek deres Quran karo tiktokan? Akeh endi nek zikiran karo rasan-rasan? Berarti iki wangine karo basine luwih akeh basine. Lah nek akeh basine, maaf Gusti Allah gak kersa nrimo, gak bakal oleh ridho, ya gak iso mlebu swarga. Sehingga jenengan sing basin-basin niku ya termasuk sing ceramah, butuh siraman wewangian yang kuat dan dahsyat untuk menghilangkan basin itu. Dari mana? Dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lah jenengan nek kepingin angsal siraman wewangian yang kuat, yang dahsyat, carane memperbanyak sholawat. Kalau ada sholawat dilantunkan lebih-lebih dengan jamaah yang puluhan ribu seperti ini, kan Az-Zahir setiap ngajak sholawat mesti jamaahnya puluhan ribu. Itu ada semerbak wewangian mulai bumi tembus langit. Umpama jenengan ngerti, gak bakal leren-leren jenengan sholawat. Mulane malaikat niku sholawat terus. Malaikat yang dikasih oleh Allah tugas apapun tidak meninggalkan sholawat. Bahkan satu-satunya perintah Allah yang Allah sendiri ikut melakukan hanyalah sholawat. Allah merintah sholat, tapi Gusti Allah kan orang sholat. Niki aja mbok alasan lho ya. Kowe kok ora salat? Lha wong Gusti Allah dhewe ya ora salat tok. Allah merintah puasa, Gusti Allah ora poso. Tapi Allah merintah sholawat, Allah sholawat. Malaikat ini nek ngerti wong sholawat seneng. Mergo niku hobine malaikat, mergo iku kebahagiaane malaikat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Jadi para malaikat niku mbok dikei tugas apa wae karo Gusti Allah mboten ninggal sholawat. Sampai ngeten, sampeyan ki sholat, kan sholat itu ibadah yang paling pokok. Sekhusuk-khusuknya sholat sampeyan wis khusuk mentok, tapi sampeyan sholat gak ono sholawate, ora sah sholate sampeyan. Leres napa mboten? Lho, mending ora pati khusuk ning ono sholawate. Tak baleni, kersane mboten salah paham. Sampeyan sholat, walaupun sholate sampeyan ki khusyuk nganti melungker-melungker Allahu Akbar ngene. Lho kok ora ana sholawate, batal sholate sampean. Mboten sah. Niku mending ora pati khusyuk ning ana sholawate. Lah sing paling sip ya khusyuk ana sholawate. Lah sampean sholat kok ora ana piye to? Sampean sholat kok khusyuk nang ora ana sholawate. Kuwi cara ambu ngono ya wis wangi, tapi wangine ra sepiruwa. Cara parfum ngono ya parfum nyong-nyong. Parfum murahan. Lah nek pengen wangine kuat, dahsyat, sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, walaupun sholate ora pati khusyuk, ana sholawate. Nah, niku dapat wewangiane Kanjeng Nabi, dahsyat wewangiane. Paham nggih? Mangkane kula nate cerita, sampeyan tesih eling napa mboten? Malaikat sing paling utama, papat niki, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, sowan dateng Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril niku matur ngeten, Kanjeng Nabi, kula niku seneng banget nek wonten umate panjenengan ngathah-ngathahaken sholawat. Kula janji Kanjeng Nabi, umate jenengan sing saben dinten lek sholawat mboten kirang saking ping 100. Benjang ten gene mahsyar nalikane nguwat badhe tumuju swarga, kok ora wani nguwat, kula tuntun. Sek tetep rawani, kula gendong Kanjeng Nabi tekan swarga. Lho, ya penak rasah nguwat. Saman mboten pengen digendong malaikat Jibril? Aku kok ora iso mbayangno hakim nang digendong malaikat Jibril. Ngathah-ngathahke sholawat.
Mangke lek sampeyan ora wani nguwat dituntun kalih malaikat Jibril. Jeh ora wani digendong tekan swarga. Alhamdulillah. Nah, malaikat Israfil ngene. Kanjeng Nabi, kula nggih seneng banget lek enten umat jenengan ngatah-ngatahke selawat. Niku bala kula soalé senengane padha kalih kula. Lah kok wonten umat jenengan sing seneng ngatahaken sholawat niku mati tasih nggadah dosa, kula janji kula bakal sujud dhateng ngersane Gusti Allah nyuwunke ngapura ten ngene tiyang wau. Mboten kula angkat sujud kula ngantos sedaya dosane di ngapura dening Gusti Allah. Masya Allah. Malaikat Mikail matur ngeten, Kanjeng Nabi, umatin jenengan sing remen sholawatan niku nggih bala kula. Lah kula niki rak sing bagian konsumsi bagi rezeki benjang ten gene masyar di saat orang-orang pada merasakan kesedihan, kegelisahan, kelaparan, kehausan yang mencekam. Nah, umatin jenengan sing seneng maca sholawat niku kula paringi ngombe saking banyu telaga Kautsare panjenengan. Siapapun yang meminum seteguk saja air dari telaga Kautsar nggak akan merasa kehausan selamanya. Khusus kanggo umatin jenengan sing seneng ngatahaken sholawat. Malaikat Mikail saanak buah niku ndundum ngombe yang dingin, yang dingin, yang dingin, yang dingin, yang minum, yang minum. Niki ana wong ra tau sholawatan kok malaikat kula malaikat ora iso ora tau sholawat tok njaluk. Ngono. Masya Allah. Bejo jenengan iki. Nah, malaikat Israel sing tugase njabut nyawane sampean sedelok engkas. Kuwi janji Kanjeng Nabi, umatin jenengan sing ngatah-ngatahaken maca sholawat kula janji. Benjang wancine saya diperintah untuk mencabut rohnya, gaya saya sama seperti mencabut rohnya para nabi dan para rasul. Alus, insya Allah sing rawuh ten mriki niki sampai selesai nanti termasuk orang-orang yang mendapatkan keistimewaan tersebut. Amin Allahumma amin Allahumma. Nah, sholawat niku donga. Sampeyan lek ngerti artine kaya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma duh Gusti Allah sholli mugi-mugi paring rahmat takzim panjenengan ala sayyidina ing atase bendoro kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi maca sholawat niku donga. Mangke kula aturna ten mburi. Saiki aku tak mbakas donga riyen. Donga niku penting banget. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Donga niku sungsume ibadah. Sari patine ibadah. Ad-du'a'u silahul mukmin. Donga ki senjatane wong mukmin. Wa nurus samawati wal ard, cahayane langit bumi. Lah sholawat termasuk donga. Kok ora nyaut ya apa perkara kedangdangan kali iki ya. Mboten kula mboten dangu-dangu, kula tak 20 menit mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, ada dua kekuatan hebat. Satu takdir, dua doa. Ini dua kekuatan yang sama-sama dahsyat. Takdir niku rencanane Gusti Allah, ketetapane Gusti Allah. Kuat, ora ana sing iso nglawan, ora ana sing iso nentang ketetapanipun Gusti Allah. Donga niku janjine Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum. Padha ndonga sira kabeh marang ingsun, mongko ingsun janji dongamu tak sembadani. Janjine Allah itu pasti.
Allah ora bakal mblenjani janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Lah donga ki janjine Gusti Allah yang pasti ditepati. Mulane kuat. Dadi takdir kuat, donga kuat. Padha kuwate nek takdir kuwi rencana dan ketetapane Allah, nek donga ku janjinya Allah untuk menepati dan itu enggak mungkin diingkari. Padha kuwate, takdir ya kuat, donga ya kuat. Ternyata para jamaah, Allah sering merubah rencana dan keputusannya mergo nuruti penyuwunane kawulane. Saking sayange Allah dateng kawulane ngantos rencana lan keputusane niku dirubah mergo nuruti dongane wong Sukoharjo. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah punya kewenangan untuk menetapkan apa yang menjadi ketetapannya, tidak dirubah. Allah juga punya kewenangan untuk merubah apa yang sudah menjadi ketetapannya kemudian diganti dengan ketetapan baru mergo nuruti penyuwunane kawulane. Berarti donga niku hebat. Sampeyan ojo males ndonga. Soale ngapunten nggih, akhir-akhir niki akeh wong sing ngaras-aras ndonga, jarene pegelen jarene. Kadang ana kiai ape ndongae dikendon-kendoni kok aja dawa-dawa iki. Aja suwe-suwe le ndonga. Padahal ndonga niku penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, menungso ndonga niku wis kudune. Harusnya menungso niku ndonga. Omonganku ki dirungokno apa ora ya? Ya wis sawangane kok metenteng ngono. Ngeten nggih. Oh serius, padha aku ya serius. Manusia berdoa itu sudah kudunya. Karena begini. Menungso, iki sing teko lak menungso kabeh to. Nah, asline menungso ki ora duwe apa-apa. Sing duwe apa-apa namung Gusti. Lah menungso sing ora duwe apa-apa ndonga nyuwun dateng sing duwe apa-apa. Dadi wis pantes, wis pas. Mergo asline menungso ora duwe apa-apa. Dadi sampean saiki nek ora duwe apa-apa, berarti sampean termasuk wong asli. Asli ra gablek. Lho sing duwe apa-apa ki Gusti Allah. Bukti nek menungso ora duwe apa-apa, lahir nang donya ya ora nggawa apa, ora sangu apa. Duka lek ten Sukoharjo niki nate wonten bayi lahir langsung mondong wedhus. Kuwi pikirane mesti ora sedeng ngono mesti. Mati ya ora nyangking apa. Napa ten mriki wonten wong mati dicangkingi kulkas? Ompreng? Sotil? Lah iya. Berarti yang sekarang ada padamu itu sesungguhnya bukan milikmu tapi kagungane Gusti Allah. Mulane ra entuk sombong, pamer wae ra entuk apa maneh sombong. Allah duka. Kenapa? Wong punya Allah mbok akoni. Dudu pekmu kuwi. Sombonge kaya pekmu ae. Lagi duwe titel renteng 7 ae. Mbah titel kuwi asli apa ora ya ora cetha. Ora diundang nehno kene ya golek nggon liyane bingung. Ngono lho. Sto meneng kim kowe iki. Iki sik perkenalan soale. Ngono lho. Izin Prof.
Padha profe kono profesor ki provokator. Ya kono profesor dari akademis. Kalau saya profesor protolan pemuda Ansor. Padha. Kono sarjana, kene sarjana, sarungan saja kemana-mana. Bingung wis padha mau nglungguhe kursi ya padha kok. Apa yang mau disombongkan? Kuwi wae Gusti Allah kok. Saiki pinter pol geraji angin wong titele 7. Lah Allah pengen ngilangno ilmune gampang, digawe pikun entek. Oh ditakoni karo, "Hah? Ngene tok. Profesor kuwi." Suara bagus bukan milikmu. Miliknya Allah. Kok pamer seluruh Indonesia suaranya saya paling bagus. Diuntir pita suarane ra metu karek Citaba Talas Reyoseran. Tukang-tukang ceramah ki rungokke. Lho. Lek lagi diuntir sarape saithik ambek Gusti Allah. Arep muni innal hamdalillah iso kliru inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pangkat jabatan kekayaan dudu pekmu kuwi peke Gusti. Lho, lah ndonga ki kan pantes to, menungso ki ra ndek apa-apa. Mulane nyuwun dateng sing duwe apa-apa yaiku Gusti Allah, carane nyuwun melalui donga. Ngono, mulane akeh wong mulya merga rumangsa ra duwe, akeh wong ina merga rumangsa duwe. Dia jadi terhina. Kenapa? Karena dia merasa punya. Berhubung dia sudah merasa punya, akhirnya dia nggak mau minta apa-apa. Wong rumangsa wis duwe, akhirnya mau ndonga, mau njaluk nang gone Gusti Allah. Allah niku paling ora seneng nek ana wong ra gelem ndonga. Tarkud doa kibrun, ninggal donga kuwi sombong, ora gelem njaluk dateng Gusti Allah. Akeh wong mulya mergo rumangsa ora duwe. Lah berhubung dekne rumangsa ora duwe, akhirnya yo nyuwun terus dateng sing duwe. Paham? Menungso ki asline ora iso apa, sing iso apa-apa namung Gusti Allah. Lah menungso sing ora iso apa-apa nyuwun bantuan, nyuwun pitulungan dateng Allah sing iso apa-apa melalui donga. Pantes kula sering matur bukti lek menungso ki ra iso apa-apa. Umpama menungso ki iso, wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa niku ya dokter. Wong dokterku paling ngerti penyakit, ngerti obate. Mestine lak sehat-sehat, umure dawa-dawa. Tapi buktine sak pinter-pintere dokter ya padha karo sing ra dadi dokter. Malah ada dokter spesialis jantung mati muda karena serangan jantung. Ada dokter spesialis kulit gudiken. Dadi mreksa pasien ambek gitar kukur-kukur greng-greng. Padahal spesialis kulit lho. Ono dokter spesialis matai beleken ra waras-waras. Andaikan manusia bisa ngono lho. Woi. Lah wong sing titele 7 lak ya iso apa-apa to mestine. Jal kon genteni Hasan nek iso. Karek dung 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 endi Hasan dia kok dung dung. Ayo kon genteni kuwi. Kon genteni darbukane Hasan. Profesor ya ora ngarah iso wong ra bidange. Anjene umpama menungso iso, wong sing pakaiane paling apiki penjahit. Lho, penjahit iki gaweke klambi wong apik-apike ngono. Mestine klambine dhewe lak apik-apik tambahan. Tapi nyatane ora, rata-rata penjahit iki klambine elek-elek wong sing apik didol. Lha delok to tanggane sampean wedok sing dadi penjahit kaya apa-apa lak nganggo daster klumbrak-klumbruk karo kalungan meteran. Umpama menungso ki iso
Omah sing paling apik ya omahe tukang. Wong tukang iki gawe omah tanggane apik-apike modele. Ndah niya omahe dhewe lak tambah apik mestine. Tapi delok tukange omahe tambah ra dadi-dadi. Mergo nggarap omahe dhewe ra enek opahe. Lho nggih mboten? Umpama menungso iso ya anak sing paling pinter ya anake guru. Wong guru ki zahire iso minterke anake wong liya, anake dhewe lak tambah pinter-pinter mestine. Nah, tapi apa anake guru mesti pinter? Ya ora. Kadang anake guru ki on ngono. Sekolah ino kelasnya peringkate sejumlah muridé. Ngono lho. Lah menungso sing ra iso kudune nyuwun pitulungan, nyuwun bantuan dateng sing maha isa yaiku Gusti Allah. Mulane iki rungokno omonganku iki penting. Akeh wong uripe slamet gara-gara rumangsa ra iso. Mergo rumangsa ra iso, lho arep apa wae hati-hati selalu njaluk bantuan, njaluk pitulungan karo sing iso rupane Gusti Allah melalui donga slamet uripe. Mergo ndeke rumangsa ra iso arep apa wae ndonga nyuwun pitulungan, nyuwun bantuan datang Gusti Allah sehingga seluruh aktivitas kehidupannya selalu dalam bantuan dan pertolongan Allah. Mulane wong mukmin ki ape apa ya ora ninggal donga. Ape lunga bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwwata illa billah. Arep numpak kendaraan bismillahirrahmanirrahim bismillahimajriha wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Arep turu bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni a'udzubika min bismika Allahumma ahya kae. Lho, ya bener to ana kuwine njaluk pitulungan ben ora digodha setan. Arep turu ki nek cara wasiate Kanjeng Nabi kae aja lali maca bismillah, aja lali maca ayat kursi, aja lali maca al-ikhlas, al-falaq, an-nas, subhanallah ping 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Lho nyoto, lho arep kumpul bojo ya bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ape mangan bareng. Selalu nyuwun bantuan, nyuwun pitulungan dateng Gusti. Mergo rumangsa ora iso akhire slamet. Akeh wong cilaka, akeh wong blai gara-gara rumangsa iso. Mergo rumangsa iso sehingga sembrono arep ngopo-ngopo ra gelem njaluk tulung sing iso, ra gelem ndonga, blai cilaka. Mulane ya mbah-mbah kula barang niku nek pesen mbak ape lunga nanti aja ninggal ndonga, aja ninggal selawat. Muni selawat ya ra iso, aja ninggal selawat. Sama nek ya dipesen ngono-ngono to karo mbah-mbahe. Lha kuwi tenanan kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken, sampean pokok gelem donga, Gusti Allah wis janji kok diijabahi dongane sampean. Dhaminalakal ijabah. Tapi ana syarate. Napa syarate? Malam yata'ajjal. Sampean aja kesusu. Kesusu ki bener ki ya. Buru-buru, ben ora susu. Lho maksudnya buru-buru kesusu ki tergesa-gesa ki begitu ndonga langsung njaluk keturutan. Ngono karepe sampean, lak ngono to karepe. Engko tak ceritani. Sing jelas niki nek wis Gusti Allah janji dhaminalakal ijabah. Tapi iki lho, fima yasha la fima tasya. Sesuai kersane Gusti Allah. Ora kok nuruti karepmu, understand? Fi waqtin yurid la fi waqtin turid. Waktune Allah sing nentokke, ora kok sampean sing nentokno. Aku ndonga waktu iki kudu keturutan. Allah itu maha gak mau didikte. Paham ora ngene iki? Kowe muni paham tapi karo ngingeti wong loro sing mlaku kuwi kok.
Kuwi asli kudu nguyuh karo kuwi. Kula tambahi kedhik melih nggih. Nggih. Ngene. Bu. Ya Allah, ra direken aku. Biasanya ibu-ibu niku kalau lihat aku kok terus semangat toh biasanya. Ini karena apa, aku kelihatan jelek berada di sebelah wong ganteng apa piye? Bu. Lah, aku ingin memastikan bahwa sing tak omong iki saya urip. Saiki ngene wis. Ya Allah, sampean donga kok langsung keturutan istighfar sing akeh. Aja bunga-bunga dhisik. Aja pede sampean. Misale begitu ndonga ya Allah. Panenan kula ndadi ya Allah. Panenan kula ndadi tenan panenane. Ya Allah. Benjing ngopyo arisan ya Allah. Kenging kula Gusti. Lah kok kenek sampean tenan. Jan mandi pokoke. Ndonga iki keturutan. Aja ayem-ayem sik. Sampean ndonga kok langsung keturutan. Ini ada dua kemungkinan. Mungkin sampean mambu wali, mungkin sampean mambu setan. Wis ora usah kei mambu kesuwen. Sampean ndonga kok langsung keturutan. Ngapunten aja ayem-ayem. Niku mungkin sampean wali, mungkin sampean setan. Mergo setan kuwi setiap ndonga mboten nate ditolak karo Gusti Allah. Setan iki sak jaluke nyang Allah dituruti. Pokoke nek setan njaluk Gusti Allah mboten nate ora, mboten nate nolak, mboten nate gak. Setan ndonga ngene, Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, hidupkan aku dan jangan matikan aku sampai kiamat. Ngoten niku jawabane Gusti Allah. Oke. Dituruti. Setan ndongone, Rabbi salibni ila yaumil qiyamah. Ya Allah, berikan kepadaku kemampuan dan kekuasaan, kekuatan untuk menggoda semua manusia sampai hari kiamat. Ya mboten ora Gusti Allah ya. Oke. Mulane setan niku diberi wewenang untuk terus menggoda manusia sampai kiamat, dan setan nggak mengenal kata menyerah. Setan nggak pernah putus asa, selalu ngajak elek. Nek ngajak apik niku namung ketoke, padahal asline njlomprongke. Halo? Lho, setan niku nek nyuwun nang Gusti Allah mboten nate ditolak. Ya Allah, karena engkau telah melaknat aku, maka aku minta kepadamu, aku akan menipu manusia, aku akan memperdaya manusia sehingga mereka kesengsem, terpikat, kepencut dengan keindahan dan kesenangan dunia, sehingga mereka melupakan akhirat dan melupakanmu ya Allah. Jare Gusti Allah, oke. Aku akan menyerang manusia dari segala penjuru arah. Jare Gusti Allah, oke. Loh, setan ini ngono kok njaluke. Tsummal atainahum mim baini aidihim. Manusia akan aku serang dari arah depan. Oke. Wa min khalfihim, juga dari arah belakang. Jare Gusti Allah piye? Oke. Bukan hanya depan dan belakang. Wa an aimanihim, dari arah kanan. Oke. Wa an syama'ilihim, dari arah kiri. Oke, dituruti kabeh. Untunge Bapak Ibu para jamaah, lho setan kok lali dhuwur karo ngisor ora disebut.
Umpama kok setan nyebut dhuwur ngisor, wis ra nemu dalan kula sampean. Untunge lho setan ora nyebut arah dhuwur karo arah ngisor. Mulane sampean nek pengen lolos dari gempuran setan, manfaatkan arah dhuwur karo arah ngisor. Arah dhuwur melalui zikir, sholawat, melalui doa. Arah ngisor melalui sujud. Itu setan nggak punya daya. Sampean sholawat, sampean zikir, ndonga, wis setan paling anyel niku. Iki setane ya teko ngene iki. Eneng sing sikile slonjor bareng kok. Lah piye wong liyane ke ya ayyuhan nabi wal kaukabud durri, lah kok ngene wonge pegatan sida apa anake wis telu kok pegatan gak yo setan kuwi. Halo paham po ora to wong-wong? Berarti sampai nek pengen aman toko setan wi manfaatkan arah dhuwur karo arah ngisor. Nah nek wong mukmin ndonga niku nderekke kersane Gusti Allah, manut pilihane Gusti Allah. Nek wong oon malah karepe Gusti Allah kon nuruti ndekne. Niki lah wong oon to. Nah rata-rata sing nang ngarepku ki do oon. Mergo nek ndonga ki malah ngatur Gusti Allah. Njaluk ngene, njaluk ngene, njaluk ngene, njaluk ngene, njaluk ngene. Gusti Allah kok diatur. Sampeyan ki nek lara, sakit, berobat nang gone dokter. Kuwi kira-kira obate ki sampeyan milih-milih dhewe apa manut pilihane dokter? Nek wong cerdas ya pengen waras manut pilihane dokter. Diparingi obat karo dokter, niki nggih obate niki sedinten diunjuk ngeten-ngeten carane ini sebelum makan, ini sesudah makan, yang ini 2 kali sehari, yang ini 3 kali sehari. Insya Allah waras. Lah nek wong oon, Pak dokter kula nyuwun obat sing kerlip-kerlip ijo niku Pak dokter nggih. Nyuwun 14 niku. Nah terus sing biru niki ketoke kok apik Pak dokter, niku nyuwun 20 Pak dokter nggih. Kira-kira penyakitnya mari apa wonge mati? Lah sampean nek ndonga kok gayamu ngono, ya Allah nyuwun tanah hombo ya Allah. Ya Allah mobil apik kaya mobil Bebidin ya Allah. Duh. Ya Allah anak kula klebet dados pegawai negeri ya Allah. Iki jenenge sampean nek cara wong berobat ngono lak obate milih-milih dhewe. Paham po ora to iki diomongi ngene iki. Nah terus engko kapan warase, kapan disembadhanine, nderekke Gusti. Wong donga iki kaya wong nandur. Sampeyan nandur ki ana sing panene cepet, ana sing panene suwe. Lek nandure pari ya 3 ulang panen. Dan nek sing ditandur klopo umure wis 70 tahun nandur klopo. Niku sing ngrasake klopone awake dhewe apa buyute? Lah iya mungkin sing donga sampean mangke sing ngrasake hasile niku putune sampean. Fitrah ora usah resek weh. Eneng ustate teko takon jegur kali ustate engko. Nak munggah aja ngruweti panggung. Halah gayamu lho. Viral anyaran rasa kemenyek. Wong viralmu ya perkara tiru ngene-ngene iki kok. Ngono nang lungguh. Wis, berkate delek nondi kuwi. Selamat datang, monggo Ustaz, ngapunten. Ini bahasa guyon kula kalih beliau ben tambah semangat. Insyaallah ahlan, monggo Ustaz. Insyaallah wangine ambune. Tapi minyake murah. top subhanallah masya Allah, moga-moga panjang umur terus istiqomah dakwahe luar biasa beliau, mudah-mudahan makin syiar nggih, makin syiar, mudah-mudahan panjang umur, kuat terus dalam berdakwah. Seneng aku, seneng, tak dukung 1000%. Pokoknya lek ana sing model
semangat model ngene-ngene iki seneng aku. Pol iki ya SPD iki. Sibuk polahe dhewe. Nek sebelah iki SPD, senyum penuh damai. Kuwi lho titele 7 tat. Profesor Doktor Honoris Causa tuntas Subagio. Lah SAP, SM, BBM, BBA, MH, MM, MH, MBE, PSD. Hafal aku.